Cinta. Cinta itu buta. Seseorang yang mencintai itu pasti tidak tahu apa-apa atau goblok. Itu yang dinamakan cinta. Cinta itu membutakan hati seseorang, meskipun dia pasangannya tidak mencintai dia, tetapi dia tetap mencintai, itu namanya cinta goblok, Pak. Setuju. Ada lagi cinta monyet. Apakah itu? Seperti saya. Di masa-masa saya ini, masa-masa SMP, masa-masa remaja, itu yang dinamakan cinta monyet. Ada lagi yang namanya cinta itu cinta segitiga, Pak. Cinta segitiga itu adalah seseorang yang sudah memiliki pasangan satu tetapi masih memiliki pasangan yang lain, atau yang dinamakan selingkuh. Cinta. Cinta itu toksik, Pak. Apa itu? Cinta itu kadang kita mencintai seseorang dengan berlebihan sehingga kita mengekangnya, lalu menjadikan pasangan kita itu toksik, Pak. Jadi kita itu tidak boleh mengenal apa yang dinamakan cinta. Sebagai wanita itu tidak boleh mencintai, tetapi sebagai laki-laki harus sangat mencintai. Jadi kita sebagai pasangan. Hah? Ati aku ati protes toh, Pak. Ayo, kuwi ben meneng sik mau wis omong kok, ayo. Yang dinamakan wanita itu jangan mencintai, tetapi harus dicintai. Itu yang dinamakan cinta. Sudah, Pak. Tak tambahi ya. Napa, Pak? Cinta. Apa? Cinta adalah anugerah yang suci dari ilahi yang mempunyai kekuatan luar biasa untuk membuat tenang, nyaman, dan juga keselamatan dunia dan akhir. Itulah cinta. Amin. Tok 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 tok. Cinta itu indah. Indah itu emas. Emas itu kuning. Kuning itu jumbleng. Serepek Mataram Slendro Sanga men jumeneng genduk niken karo Bu Kesi. Ayo coba kaya apa ya. Nah, Mas, dedek dedek ya. Monggo ngaturke panuwun karo Mbah Lurah Haryanto dhisik. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu Bapak, sugeng dalu Ibu. Nggih. Iya, Nduk. Dan ngaturaken sugeng dalu kagem tuan rumah Bapak Haryanto kalian kedua mempelai yang namanya Mas Nganten dan juga Mbak Nganten. Jenenge sapa, Ken? Mboten ngertos, Pak. Mbak Tina karo Mas Faisal. Mbak Tina kalian Mas Faisal, semoga sakinah mawaddah warahmah dan bisa saling mencintai, saling melengkapi, saling bermanfaat satu sama lain. Semoga cepat diberi momongan juga. Amin. Wis, Nduk, wis. Sampun. Wis le palakrama wis setahun kepungkur kok. Oh? Heeh. Le rabi wis 2023. Oh, Dadi terus Mbah Lurah wis kagungan cucu. Nggih. Oh, berarti niki ngekarne napa nanggape mawon? Wis pokoke intine Mbah Lurah golek becekan ngono ae lho wis. Oh, ngoten. Ya semoga kan bisa diparingi apa putra lagi. Amin ya rabbal alamin. Leres, heeh bener-bener kowe. Nggih. Bu Kesi. Kula? Nggih, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Pak Haryanto sekeluarga. Awit kepercayaan panjenengan Ndhawuhi bojo kula lan kanca-kanca kru Madangkara untuk menghibur keluarga besar Pak Haryanto WC. Eh, Eh? Kok Pak Haryanto Lurah. WC to, Pak? Nggih. Loh, kan jare sedot-sedot WC. Pak Haryanto sedot WC. Sedot Indri kae. Ngapunten, Pak Haryanto. Mugi-mugi napa ingkang panjenengan gelar dalu menika nyenengaken sedaya warga masyarakat, dados berkah lan barokah lan ugi amalan panjenengan, Pak Haryanto. Satemah rezeki panjenengan tambah kathah, tambah kathah. Yen rezeki panjenengan tambah kathah, mengke saben taun lan saben wulan iso nanggap wayang malih nggih, Pak. Amin. Lek saben taun ki memper, lek saben wulan wayangan ki engko daleme Pak Haryanto ngarepe ditulisi "Lurah Sida Ludes" ngono, ngawut ya. Nggih. Gak apa-apa. Heeh, iki Nduk, anak wedok lho. Niken, ayumu bengi iki luar biasa. Sasat midodari darat, Nduk. Kowe iki mau sampean tak seragami njaluk karo Bu Kesi, nyuwun karo Ibu, "Bu, kula benjing yen dados sindene Madangkara lho, Bu. Kula pengen diseragami kalih sinden Madangkara." Nggih. Ras ronto langsung esuke Ibu belanja kebaya ning Pasar Klewer, Nduk. Mila tak to, Bu? jahitke. Heeh. Berarti niki ndadak to? Ndadak kanggo awakmu. Ayumu kaya midodari. Yen Ibu gawe parikan, gawe pantun kanggo awakmu, ya Enten. Allah. Burung gelatik banyak sayapnya. Cakep. Niken cantik, siapa yang punya? Ya ampun, ya ampun. Ayune, Nduk, sapa to, Nduk, sing duwe, Nduk, calone? Sing duwe nggih Pak Cahyo kalih Bu Kesi. Oh, Amin, iya. amin. Lek karo bapak genah aman wis to. Karo bapak, karo kanca-kanca Madangkara, wah, iki kabeh wis jinak kabeh, Nduk, iki. Aman pokoke, nggih. Saiki coba sing alusan dhisik, yen nang nggen YouTube, nang nggen TikTok bapak wis kulino ngerti sampean nembang ala sekarang. Coba "Langgam Ngimpi", engko iso kolaborasi dengan mbokmu. Ayo, coba Bawa kaya apa. napa mboten, Pak? Ya dikumpliti bawa, nemu wong petuk sampean kok ya. Nggih. Ayo. Ayo, Nduk, Anake Cahayu, sik. Ayo, anakku. Hah, bocah kok sedini-dini. Awakmu dhisik ya, Nduk. Nggih. Sampean dhisik. Oh, kula riyen. Heeh, no. Ngambara ing amang awang Langut bebasan tanpa tapi Elok, oper mboke genti. Ayo. Mau anake, saiki genti babone. Ayo. Gunung. Bu Kesi. Katungkul ngumbar gagasan. Hop bareng wong loro. Ji ro lu. Satemah kinawa ngimpi. Nyuwun tepuk tangan yang meriah para lenggah. Elok tenan iki jos. Aku mau ngarep mbuktekke bahwa genduk Niken ki ora mung bocah modern ning karo tradisi ya tetep tresna. Lali sumber bakale ketiwasan. Betul, ya. Ya nduk angkaten sampean dhisik Niken Salindri. Yo. Sripat sripit Nyatane ya mirasa tenan ya, Mak. Tur bareng genduk Niken iki ngangge bayak cara tradisi ngono ki malah berwibawa sampean, Nduk, tenan. Ketok berwibawa, ketok anggun. Wong lanang arep njaraki sampean wis wedi dhisik karo aurane sampean. Nggih. Pokoke bengi iki sinden loro iki sing aurane luar biasa, siji Niken, loro Mbak Indri. Walah tenan. Lah kok Bu Kesi ya mboten? Heh? Jenengan? Oh iya karo Bu Kesi, lek Bu Kesi genah yang nomor 1. Jenengan selerane sing anu to, Pak? Boti to, Pak? Boti iki apa? Siji lanang siji wedok. Ora. Ya ora, seleraku ya kaya mbokmu ngono kuwi, Nduk. Kaya ngono kuwi, piyayine ya tidak terlalu putih, tidak terlalu hitam, pas-pasan saja. Mergo lek piyayi terlalu putih ya, wong wedok lek terlalu putih lek lara 7 dina pucet, Nduk, malan. Tenan. Nek rada ireng mbok lara seminggu to, tetep ketok ireng banggan. Terima kasih Mas Dalang. Iya, kalau begitu aku mau parian. Apa? Anek anake mosok ora isin kowe ora? Ora apa-apa. Pariane apa, Bu? Burung gelatik melayang-layang. Apa itu? Bu Kesi cantik, Pak Cahyo tambah sayang. Iya. Wah, wis. Lho, kuwi viral lho nang TikTok saiki parikanku. Oh iya, elok tenan. Yo, Bu Kesi iki, yo. Sekali lagi, Mas. Instrumen rebab mangke tunggal makili biola. Genti Bu Kesi dhisik ya. Terima kasih luar biasa, Nduk. Wis kena nggo tamba kesel. Ha iya, wis pinarak sik istirahat dhisik. Iya. Yo saiki gendi nanjake Mas Duojo. Iya, heeh. Mas Klithik karo Kluthuk ya wis standby ya. Heeh. Warung pojok mawon, Cok, nggih ngormati Mas Jo Klithik dan juga Mas Jo Kluthuk. Monggo, dados. Ut. Tansah Oh. Minggahe Mas Klithik kalih Mas Kluthuk kula hormati mawi warung pojok, merga kejaba panjenengane kekalih menika pancen nggih seniman hebat, ugi usahanipun buka angkringan ya sukses lancar laris. Lha niku nggih. Siap, Bos. Nggih, niku pakurmatan kagem panjenengan. Alhamdulillah, matur gunging panuwun. Nggih, sik sukses laris to warunge. Pangestu berkah panjenengan, Gus. Pun pinten niki, pinten titik sakniki warung? Wonten sekawan panggenan. Alhamdulillah. Ponorogo 3, Tulungagung setunggal. Elok, elok, Cih. elok. Kabeh laris. Sedayanipun mlampah, tetep bikak soalipun mboten gawe lawang. Dibuka kabeh. Oh iya. Lawange mboten enten soalé iki. Mas jenengan nika nggih le. Menika nggih bikak sami, kula getok tular yen sukses aja dienggo dhewe, sukses tetep ditularke mergo kuwi ilmu sing bermanfaat. Leres. Mula kula tularke kalih Mas kula sepuh. Pripun Mas Kluthuk, angkringane ya lancar to, Sian? Lancar, Pak. Sik rame to? Sepi. Lho, Oh, sik to. Rada maju rene ora kok yak-yakan. Jenengan pinten titik angkring iki lak papat ki, Mas sampean pinten? Loro, Pak. Loro. Rame kabeh to? Angkringan kula loro, Pak. Angkringan apa? Angkringan pitik karo manuk. Maksudnya ki sing dingendikake Guse, Gus Cahyo ki tembange warung pojok ki padha karo sesuai dengan profesine sampeyan. Profesi ya profesi, tapi bengi iki rekor muri ya. Kok bisa ngoten? Apa enek dagelan metu pawon kok mburi kono ya. Ya matur Bareng kok nuwun. mburi ngliwati tukang adang ya ambune remason tok. Sampean aja nyepelekke Sing tukang gawe adang. remason sapa? Ya lek iyem lho. Lek yem sapa? Lek niyem, lek niyem. Bagian wirawiri. Wirawiri ngalor ngidul kopi, rokok iki. Lho, berarti keduman rokok. Ora. Lho. Ora kok omong. Sampeyan aja nyepelekke piyayi sing masak ning Mboten, mburi. mboten, Pak. Sing jenenge pertunjukan apapun mbok wong Nggih, mampu, wong sunatan. Ya. Masak, masak ki penting. Penting, Lah nek sing masak awake dhewe sewengi ya Lan kaliren. ketok. Iya, Pak. Wong tur meneh sampean ki dilewatke pawon ki pamrih ben ora ganggu piyayi sing lagi katemben mirsani. Betul. Engko yen nganti sampean liwat kono rono lak ya goyah. Konsentrasine sing mirsani njur ora tenang. Mula diliwatke ana ing sajroning pawon ki matur nuwun. Wong wis kudune lak nilake panuwun ki to, Gus. Betul. Wondene gelar sedekah lillah sosialipun Bapak Heri menika patut dipun pacungi jempol. Leres, Pak. Bahwasanya kenapa? Niki dalu lak ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat, slamet donya akhirat. Amin. Saya-saya insyaallah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wong jenenge ngene iki nek umpama dipamerke ya ora mungkin, digawe sombong ya ora mungkin. Beliau Bapak Heri selaku pemimpin desa, Mbah Lurah. Ki yen dipirsani sugih ora malih, penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo. Jer menika lamung sedekah ingkang putra lak ngoten to, Gus? Leres, leres. Nah, ngono. Supados pikantuk pangestunipun Nah, para sepuh. Itu seharusnya kamu itu datang tekomu kuwi nggawa apa, mulihmu sangune apa. Leres. Itu lho. Nek Mas Cahyo tekane nggawa lakon, mulihe nggawa barokah. Mergo ditimbali penjanipun Saipul Bed Bapak Heri. Betul. Lah sampean rene iki terus karepmu apa, niatmu apa, ndongake apa? Ngono lho. Ndongakne sapa? Lho, mempelai berdua toh. Mantene lho, Mas. Temantene. Ndongakne piye wong keluargaku dhewe murat marit tok ndongakne manten. Astagfirullahaladzim. Bukan dari keluargamu yang menjadi percontohan, Loh. tapi dasar semangatmu. Sing penting ki internalnya dulu baru eksternalnya. Loh. Lah lek aku keluargaku murat marit, ndongakne wong apa ya mandi. Maksudnya ngene Wong lho. aku ndongakne keluargaku dhewe ra mandi. Eh? Sapa? Kok kan ndongakne wong? Eh? Koclok apa piye kowe? Ayo sapa ngerti ning nggon keluargamu? Sapa ngerti ya, sapa ngerti. Aku ndongakne bojoku ra mandi, ndongakne wong iki bekok kowe iki. Ya ning paling ora Pak Heri itu niatnya apa? Kena mantu lho. Mosok ngene sunatan. Wong undangan wis ketok. Iya ning sesuai dengan profesinya. Lah iya, Bapak itu dulu lah mantan Auri, Pak. Nggih. Angkatan udara. Wis Kamu padha to kuwi. Duh, piye? Karo maratuaku. Apa ya anggota TNI? Pak Heri ki aku to. Angkatan udara. Maratuaku lho AL. Angkatan Laut. Anggota ludruk. Wong ben bengi main. Wah, ki lho. Ngene lho tegese Mas, lek pancen jenengan ra kersa ndongakne mergo keluargane morat marit, Nggih. paling mboten jenengan lak diundang dirawuhne mriki, Ini. niku maringi napa dumateng mempelai berdua ngoten lho. Lah kuwi lho. Ngoyo apa ngaku ra ndek apa-apa. Bukan karena itu ya, Mas. Maksudnya gini loh. Aja gini, aku tau gini keturun. Punya lidah yang basah, buatlah baca Al-Fatihah. Insya Allah siapa tahu mempelai berdua itu bisa menuju ke rumah tangga yang sakinah mawadah. Wis to, didongakne maneka warna, sing penting adik iki ndongakne muga-mugane Pak Heri karo garwane dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Loh, kok Pak Heri kudune lak putrane? Sing didongakne iki wong tuane. Loh. Ben dadi patuladan anak lan mantune. Lah lek manten anyar ki didongakne apa-apa, diomong apa-apa ki mung dirungokne kuping kiwa, ditokne kuping tengen. Lagi seneng-seneng. Lagi seneng-senenge. Didongakne ki wong tuane ben bisa dadi patuladan utawa dadi contoh. Sok ben ade iki kita harus bisa hidup bebrayan, berdampingan kaya wong tuane awake dhewe lan kaya maratuane awake dhewe. Wo sing dadi bayangane anak ki wong tuwa. Lho iya, Mula wong tuane didongake. Didongakne. dhisik. Wo oh. Mulane wis pas. Pas pripun? Nyambut gawe Pak Heri iki dadi apa? Ya dulu Auri. Auri. Begitu pensiun beliaunya menjadi wira swasta. Dadi Sedot WC. iki tak omongi, Pak. Kok ngandani Mas Cahyo ki ngopo wong beliaunya ki udah pirsa kok. Aku ya arep ndongakne maneka warna. Sebetulnya situasi dan kondisi itu bisa menjadi toleransi dan bisa menjadi referensi dalam hidup berumah tangga. Kok saged penemune sampean ngoten? Pak Heri, garwane, Ibuke, ibuke, mantune. mantene lan mantune itu nyambut gawene ora adoh saka banyu. Yang Dan berkaitan banyu kuwi iso dienggo pitutur anggone hidup berumah tangga. Sik, omonganmu kudu dijlentrehke lho. Iki bengi sing mirsani piyayi iki akeh banget. Tur ya ngerti, aja nyawang ming makrifate ning syariate ya kudu disop. Kudu cetha. Nah, kudu cetha kuwi lho. Nek nggon Pak Heri iki usahane ya banyu, Banyu. Ibuke ya urusane banyu, maratuane banyu, Mantune banyu, anake ya banyu. Kuwi Ora adoh saka banyu. Apa? Dan banyu kuwi iso dienggo pitutur anggone hidup berumah tangga. Contone Contone Pak Heri nyambut gawe apa? Bagian sedot WC. Ora adoh saka banyu, mergo jero niki ya banyune. Loh. Berkaitan dengan air. Air. Iya. Kuwi, Oh, masuk akal. Garwane sinten? Bu Heri, Bu Heri. Bu Mulyani. Bu Mulyani nyambut gawe dadi petani, petani, ulu pametu iki rasa subur, ora iso apik yen ora ana banyu. Urusane karo banyu. Lep, Pak. Iya. Ning kosek sampean kleru engko. Sing dinikahke iki kuwi nuwun sewu, kuwi iki dokter. Hubungane apa karo banyu? Suntik. Infus. Enek banyune mboten? Oh iya, bener. Nggih mboten? Heeh, bener. Nggih mboten? Iya. Jenengan ki ya ampun nganti geseh man iki Jerone ketake. suntik niku napa? Banyu. Jerone infus. Banyu. Banyu, Pak. Heeh. Berarti- Apa neh? Mantune Mantune ya tetep PDAM. wis jelas urusane karo banyu. Air. Oh. Banyu kuwi yen digoleki iki pitutur kanggo temanten karone, Pak. Contone, Pak. Banyu, ban ki saka tembung bantero anggonmu budidaya, bantero anggonmu ikhtiar, bantero anggonmu ngibadah. Nyu ki saka tembung nyuwuna marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, mergo awake dhewe anggone tumindak, anggone budidaya yen ora ana berkah barokah saka Gusti Allah, insyaallah ora bakal diijabahi. Dadi ya budidaya ya nyuwun marang Gusti. Ngono lho. Elok lho iki. Elah, iki Bocah iki pinter, kok pinter. urusane apik Bener, iki. bener ki omongane bener. Manusia punya masalah, Gusti Allah punya solusi. Solusi. Manusia punya kendala, Gusti Allah punya Kendali. Loh, Kita patut mengangkat tangan, Gusti Allah sisanya yang turun tangan. Loh, kok pinter sampean? Ngawur ya aku kok bos-bos iki. Lah kok sedot WC urusan? Sedot WC iki wis pas. Mulane syukurane Pak Heri ndaupke putra lan mantune iki wis ora adoh, iki nyawiji dadi siji. Contonipun profesine apa? Sedot. Pak kepala desa. Nggih. Swastane sedot WC. Sedot WC. Mulane syukuran iki ora adoh saka artikulasi utawa abjad WC. Artine W karo C? WC iki saka tembung syukurane daupe putra lan mantune, W iki wayangan sing dadi hiburane. Loh, C ne Cahya Kuntadi sing dadi dalange. Aku ora trimo, aku padake WC malah aku asem iki. Apa dalange bentuke kaya sapi teng ngono apa? Bener apa ora? Ora Ayo bener. bener-bener mbok kait-kait. Ora setuju aku. Mosok lagi ini dengan dalang jumbleng. Ora Lambemu ora kowe enak. ora sembrono kowe. Aku malah ra muni jumbleng. Lah iki kaitane karo kuwi. Kula nak muni WC, W iki saka tembung wayangan, C iki Cahya Kuntadi sing dadi dalange. Leres, leres. Sik to, saiki upamane ya, mau sore mau lek jenengan rong rawuh, MC-ne. Nggih. Sagung para lenggah dalu menika Ki Dalang badhe babar lalampahan babat Wonomarta. Dumateng Ki Dalang Cahya Kuntadi. Cahya WC supados kan ya ora penak ngono kuwi. Duduk Cahya WC. Apa? W iki wayangan, C iki Cahya Kuntadi. Mengambil dari artikulasi hurufnya. Abjate. Tapi janjane aku getun. Loh, harusnya bahagia loh. Pak Heri iki nimbali Mas Cahya Kuntadi jane aku iki rada randil lho aku. Hubungannya apa? Mas Cahyo itu piyaine Lembah Manah Andapasor. Terus yo sumeleh, sareh, sumeh. Dalang paling kemlinthi iki ya Mas Cahyo tok. Lho. Kowe ra yak-yakan lho. Nek nganti kemlinthi kaya Yu Kesi apa ya arepe kersa ndaup karo kono. Dalang paling kemaki iki Mas Cahyo Kuntadi. Kok sampean ngarani ngono? Buktine apa? Bukti tak duduhi kowe. Nggih. Sinden iki ditanggap ayu-ayu. Timbali Pak Heri. Timbali Pak Heri. Ya tetep menghadap ke sana, menghibur warga masyarakat lan ngadep Pak Heri. Menghormati penonton. Menghormati penonton, menghormati penanggap. Betul. Sampean karo aku ditimbali Pak Heri. Nggih. Ya madhep loro, ya menghormati penanggap. Iya. Lek ra dalang kemlinthi kemaki, ditanggap kok madhep debok iki lek ngene iki. Kula madhep mriki, Pak. Jenenge dalang ngendi wae ngedep neng kelir, ngedep debok. Pakeme ngono kuwi, ora. Ane ngrekasane panitia jenengan iki. Nyapa? Ketoke larang ya debok ora gelem nggawa dhewe. Lho, kowe iki piye to? Mosok ya kok Solo nggo debok dhewe. Neng endi lek wayangan sing nyawisi ya panitia. Lah lek jenengan ki dalang paling ndak dalang sing sapa jeneng iki sing profesional ya debok nggo dhewe. Nyapa dadak kon nyepaki panitia? Lho, nyatane panitia karo Pak Lurah. Tak kon nyepaki parandene ikhlas lahir batin, aku butuh 6 malah dicawisi 8. Tegese lek piyayine lila legawa nyepaki iki. Iki 8 iki ora perkara nyepaki diluwehne. Apa? Jenengan ki alih profesi kok dadi juragan tempe. Lho, hubungannya apa? Debok yang butul tempe to, Pak. Iya. Aneh lak yo nun sewu, kaya Mas Dalang ki arep potong-potong kok Solo. Terus nggawa debok apa ya mungkin? Ben ringkes ki apa ora ana liyane debok lak ora ana. Damen. Lho. Apa kuwi? Ya ganteng debok damen. Damen diapake? Diunteli ngono dadi. Ya iso dincepi wayang. Iso. Oh. Ning ora rasa damen, ora rasa. Rasa iki sian. Rasa ya. Ndang remuk damen iki lek dianu. Aku ya tau mbiyen ngono kuwi. Styrofoam. Heh? Styrofoam. Kae ya apik, ning suwi-suwi ndang ambyar. Tetep ning donya belum ada penggantinya debok sing kaya iki. Elek sing dicepi ra tek ambyar elek iki. Apa? Sinden. Kowe ra ambyar malah dadi loro kuwi kok. Aku ora dincepi malah dipetani dalange. Ayo nesu to. Aku garwane profesine sinden terus kon mlumah rono lah kono ora sida sulukan mak metani tok kuwi sewengi. Mangsamu. Tak omongi. Lha ngapa? Bojone nesu bojone. Loh, Mbak Kesi ini wanita yang selalu setia kepada suaminya. Tapi saya itu bisa mencerna apa yang dikatakan Mas Cahyo. Apa? Mas Cahyo sore mau cinta. Cinta. Cinta ki kabeh do mengartikan cinta ki apa? Sebuah cinta. Cinta ki apa? Tak takoni sampean ganti. Cinta ki piye? Ayo. Lah aku wis matur kok. Pripun? Cinta adalah anugerah yang suci dari ilahi untuk ketenangan, kenyamanan hidup di dunia maupun akhirat. Mencinta itu dari segi apa? Wajah. Ya mesti pertama nyawang wajah dhisik. Terus bar ayu. Nyawang ayu rupane. Kuwi menungso lek barang. Apik. Becik utawa apik. Salah iki. Lek omah ya megah. Megahe no, gedene. Nah, berarti jenengan iki ilmune kurang jeru. Loh. Ini paling tidak sarjana loh, dosen loh. Dosen tapi dalam ilmu kecintaan kuwi kurang jeru. Loh, rupamu kaya kapsul ngono kok iso. Kapsul matamu. Aja nesu to. Maido dalang iki lho. Lho kita dudoi. Ayo jajal, nek sampean bisa Sik cinta ki lek menungso napa ne? Wajahe rupane. Lek barang, Ya apike. lek omah, Gedene mewahe. awakmu sama seperti yang dingendikake Gus Cahyo. Salah. Jangan mencintai wanita karena wajahnya, jangan mencintai barang karena wujudnya, jangan mencintai rumah karena mewahnya. Lah terus Kowe iki lek nresnani samu barang mergo rupane, piye caramu nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Medeni bocah iki. Aduh, abot Bos iki, Bos. Abot niki, Bos. Abot, abot. Ayo. Lek iki pinter tenan lho. Ayo. Blitar, Pak, Blitar. Lah iki santrine Samsudin kok. Blitar, Pak. Ayo. Bener, bener. Kira mboten? Leres, Gus. Nggih. Iya apa ora? Nggih leres, Gus. Ayo. Apa Akurmu kaya gemuk getake dalang ora. Kan bener. Iya ning dadi ki aja nresnani mergo rupa, mergo samu barang ki apik. Iya. Yen sampean nresnani wong wedok mergo rupane, nresnani mobil mergo apike, nresnani omah mergo megahe. Piye caramu nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Ha nek sampean lak duwe bojo. Duwe. Ha terus lehmu nresnani bojomu piye? Mergo keyakinanku. Lho. Sampeyan yo duwe mobil. Duwe. Lehmu nresnani mergo apa? Mergo yakinanku. Lho, omahmu magrong mergo aku yakin. Mergo bojoku yakin iso nyenengne aku, mergo mobil ki aku yakin tak go nyambut gawe ora bakal rusak, aku yakin duwe omah ki mergo aku yen manggone kulo ki mergo dadi keluarga sing harmonis. Yakin, Mas. Lho, ora mergo wujude. Husnul yakin. Lho ngono, santriku koyo ngene iki. Santri matamu. Wong lambene syukur jeplak ora. Lho ya ora? Lah iya to. Lah iya. Pucet ta kowe, pucet ta kowe yang asem. Jenengan ki tahtane dhuwur dhewe. Kok nganti direndahkan dagelan. Loh, ini tidak merendahkan, ini adu argumen, Bos. Ngene lho, aku ilmu ngene iki wis tau krungu para kiai paring dawuh. Ning awake dhewe lak menghargai karo Mas Kluthuk. Iya, betul. Ning ngene, sampean salah ketika menyatakan bahwa Allah tidak berwujud. Allah itu sangat wujud. Kok saged? Allah itu sangat dekat dengan manusia. Apa wae yang terlalu dekat, mula sok-sok ora ketok. Nah, iki lak apa? Driji to? Driji. Nek terlalu dekat dadine ora ketok. Ora ketok, kecedheken. Allah terlalu dekat dengan manusia, maka tidak bisa terlihat. Itulah kehebatan Tuhan Yang Maha Esa. Tak omongi. Iki omongane Mbah Sukron Sumodo ngene iki ndek ngene. Realis.